Iki rumah saya kok cekukrak-cekukru, ayo jan koyo pitik kurimen lho. Lebih kita lah kan ngapa? Beh, jan asli iki. Wong rumah saku jan koyo ora nek gairah-gairah belas lho. Lemes aku. Ini melaku saya yuk. Kalau nang ndi? Tak hibur. Weh. Hibur nang ndi? Oh. Terus Hutan tangis ati saiki wis rada terang. Wis lah, ayo lah. piye? Saya mlaku-mlaku ya. Oh, mlaku-mlaku. Ben ra galau kowe. Ah, iya. Iya, enggak lemes meneh. Baik kan? Roh. Apa? Ngapa to? Lagi Mbak nih karo Pak Dar kok apa arek ngamen to, Roh? Endi lho? Lah kae lho, apa rene kuwi kayane? Kayane. Tapi kok salah simen ya Nitya? Lah ya kok romantis men to, Roh? Kayane lah kae. Kapan awake dhewe dinyanyi ngono kaya Nit? Enggak tahu ya, Roh, dinyanyi-nyanyi ngono kuwi, Roh. Lah ya enggak pekal nangane ya Nit ya. Serasa kaya ora ndek utang lho, Roh, nek dinyanyi ngono kuwi, Roh. Aku bisa apa untuk memilikimu? Sini. Apa toh? Sik to meneng. Gila, meneng. Iya. Kau pemilik hati. Karmunara. Iya, serasa dunia milik berdua ya Nit ya. Lah iya, Roh. Menang Roh wong rene, Roh. Kayane Nit. Wis Rono. Lihatku di sini. Ya Allah, romantis banget. Kau buatku menangis. Ku ingin menyerah, tapi tak menyerah. Mencoba lupakan, tapi ku bertahan. Ngopo sih, Cah? Romantis semen lho Pak Dar. Romantis semen. Lebih itu. Mosok kayak gini, Ro. Heeh lho. Lah emang bojomu ngapa? Ora tahu. Nyanyi-nyanyi ngono kuwi. Aku ya Iya, Toni. pengen. Pak Dar, Apa? aku pengen dinyanyikin nang. Dinyanyi Pak Dar. Ayo nyanyi neh. Kenang tali-tali kotang. Wong iki romantis kok tali kotang, Roh. Tora iki mbok sing beneran Aneh iki. request kira. Pinjang to lah tali kotang cepetan tolong. Cepet pakai lagu sing romantis, Pak Dar. Dulu pernah ada cinta